Salam perdamaian. Pak Distraksi. Oh, entaseno pancen ukarane. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke dudu Darmagati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah. Garukaca Garukaca rene. Piye? Garukaca rene. Yo. Karo wong tuwa orane ya? Yo. Wedi aku. Mripate kaya arep gogrok. Kang, nggih. Goleki Pak Distraksi. Ana apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garukaca ki ora takon nguntir sirahku. Nek aku butuh rembugan. Kon rono Kang. Ngestokke dawuh Pak Di, arep kocluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocok dasmu kuwi. Oh. Krungu Kang. Iya. Siwa. Bekti Kulawa. Tak tompo. Tak tompo. Bapak ngestune Pakde tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih dayon ning kasantosan. Garukaca. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe. Kowe mau njunjung Pakde Darmagati. Inggih. Tok uncalke. Inggih. Kok iso pas cengle Patih Sengkuni. Mapan kula inceng. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok aku ya tulungono. Barengipun aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung nguncalno pasno mbun-bunane Patih Sengkuni. Panjenengan badhe menapa wae? Wis kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng wis aku umbolno sing dhuwur perna sinae Patih Sengkuni. Ngestaken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. Lah ya saiki. Wah. Panjenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Saiki umbono penerno sirahe Patih ora geceke saka dhuwur. Sriko ngestaken dawuh. Aduh, edan iki jan lakon apa iki? Aduh Citraksi kowe perang kok nganti ke Sanjambaya aku melu barang ngrasake lara. Edan, Gatotkaca wong ra tatanan. Ngapunten, Mak. Mak slek neng sirah kaya arep petil-petila ora sengaja. Gatotkaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Gatotkaca. Lah kok Gatotkaca niku wong digdaya, kula niku miting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah? Kula digawa munggah teng dhuwur dipuntir tangan kula diwalik nganggo nom niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus tekan dhuwur mentit ya duncalke cul. Kula wis kleyang-kleyang kebuanter banget. Lha kok ora sengaja. Tibane ngengingi mestakane paman. Nyun ngapunten nggih, Man. ya ora dadi ngapa. Nggih. Kaya mau kuwi nganggo sandal. Kok ganti teklek. Niki pas perang mau men gajul supaya banter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos.
Mboten man. Estu kula niku ngabekti kalih Paman Arya Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakanipun Paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Mas. Ora apa-apa. Lho. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan man, kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasule. Sencaki tak ajare. Estu napa? Tontonen. Hatiku kok enggak enak. Ketoke sepate Sengkuni maju ki mengarep gawe srana mbambam bales karo aku. Oke, nah masalah. Nek ra tata-tata kleang-kleang seseko dhuwur arep nibani aku bacok cengele. Ramudar aja dicak-dicake.